mah pekoleh. Ki wong Indonesia iki nek tandur tradisional ini iki. Bengkuk kae. Rambengkuk tandur ora dadi. Ning ana lho wong mbek ku wong tok songo, Mbak. Ning wong lanang. Saka asli kok Lampung kuwi. YouTube. Ora wong lanang tandur kaya iso ki. Saged mawon tandur rasa. Ora wong lanang kuwi nek wong wedok ngono ya to. Lah wong sik nang kono kuwi lak ya iso to wong kanggan kuwi. Akeh kakangku dhewe kaean. Sing nggon ngisor ae to? Kuwi lor kuwi. Heeh. Emang kakangku kaya padha ae paculi dhewe apa dhewe kaya teko. Dhewe oleh. Iki nek tandur nang lur gombong ora nggon kana disutang sute njene. Nang endi? Mriko sing dalan sekitar nang. Ngreono. Mobil mesti mandhep ki moto. Tenange bocah kok layangan mati. Kok tekan ngono. Ai kae tekak kulon kae. Mbok sono wong ngeluk layangan no? Karepe njur kene iki ana kuntule njur ketok apike ya. Nek kene longko. Nek pas wegah kono ka pas rendeng wingi ya akeh banget ae. Nek daerah Moyudan minggir ngono. Wah, kono-kono akeh. Kae teko Prabowo kae. Jam 1. Bar saka makan siang nang Akmil ae. Ora. Ya helikopter kok presiden nggo mobil kok suwan macet. Ora presiden Prancis sih. Mau gawe candi iki di eskalator kae, di lift. Ayo kacen wis rada cetruk to. Ah, umat setruke mah payah kok. Ki entes wae kok. Ki 238 ya kesasinan. Asine iki poin lah nek cen wis nganu iso dijagake lho sasenane ya. Nah iya iso. Nek wis oka karo ade bendina kerep ngupload. Nek ora kerep ngupload ya padha ora kacek. Kok di-subscribe ya, Yu? Di-subscribe ya. Jon Yono. Heeh. Gede hurufe. Orang nggo spasi lho. Ayo lak njur engko ndelok iki engko. Aku ket wingi lali arep nggo HP ya. Mendilah apa pite macet sisan nggo HP sisan. Lha iki can kebeneran wae kok. Kuwi lampu kene kok rezekane wae. Ha iya. Ning kok ora wong tandur ora maju dek napa ya? Kok mundur kan? Nek digaris nek pas garisi maju. Wah iya. Ah iya kok. Lah ngrapalane ya. Nek wis ngene lak peko lah. Iki senang mbek kula nang lapangan tok songo lah. Kuwatan sik ndelok ae. Aduh engko Arsal Pinang kono lebare kok.
iki Kang Asih urung dinganu iki. Urung tandurian. Olah. Ini sane sik gak viral ya tetep ana liya KDM ya. Dadi Mulyadi. Ayo, ning kan wong iki sosial iki apik tenan ngene lho. Kudune jan kudu dicontoh kae. Pendungane tak dongake aku dongake ya njur akeh to. Kaya Dadi Mulyadi kae. Aku ya dermawan kunjuran lah. Ramang-ramang arep-arep dadi ngoyo bupati apa to dadi sik mendhi ngonten niki akeh sik ndelok wis seneng kok. Petani dermawan iki rada gek mletre iki petani aku. Apa sudan deres kae iki kae Pak Kodim pol jebol kae. Lambuk kuwi kelep kabeh. Apa ngunduk aluman. Lah masyaallah nang. Ini ya kepimen jan alame iki kaya mene kok. Padahal tak resi-resi ngisor kae kan kuncine gak kok ya ora ketemu ya. Ah iya paling ya iso ngarane aku ya iso wae kuwi. Ah ya masuk akal kuwi. Paling kok sore apa sesuk rampung ya iya. Ayo Mas wis karo ngisor barang mau ya. Ah ngenteni sesuk barang sesuk tak video meneh ah. Mbak wis sampeyan wis metu to, Mbak? Sing kulon. Lomboke Cakrane. Kulon kae iki? Oh. Ini tuh oke-oke ora kae. Padha nyek. Oh. Waduh, wis to. Wis pas 70.000 ya. Lumayan ya pas rega 80 apa 70 50 kilo ngono. Wis teko sireng-sireng. Paling kesel esuk meneh kok tepan kok teko separo wisan kok. Iki no mah waras-waras basra keleban iki ndur iki. Iki nganu cokrone ra dadi kuwi, blas. Ae mesti dadi ming kritingi to ya niki. Cokrone ra gelem dadi.
Ning curah udane iki mong ngarane aku rendeng wingi karo iki mah gedhe iki kok ya. Kembarane iki kok. Ya ora. Wis mulai mendung meneh kok ya. Sampeyan kontene yo temane pertanian kabeh. Ayo warna-warna kok. Pertanian sok. Ora, alas teko ngger teko nek gelem ra gelem ya ora kok. Sakmene HP. Arep melu-melu Deddy Mulyadi to. Kai kuwi bayaran saka YouTube wae Per minggu. per minggune 40 juta apa ya? 40 juta apa 400? Ah iya. Mulane ku balu-bal duit ngono ya ra emane. Ah iya bayarane karo kais gawake winae kae karo Kang Jari kae. Karena meneh dinase di mana-mana di sembarang. Tidak harus. Ora tau ngantor tenan mah ana. Sampai media kok media raine wong do tau. Wis entek nek wis. Raine wong do kemringet, Bu Pak Jod. Ya malah engko sing ndelok iki mah wong Amerika bareng kae. Mas Gumun ki engko sing delok ndene. Ah iya ya. Sing delok londo-londo. Akan uga ndelok wong ndelok do melu tandur kae. Ya nek komene wong londo ya sampean ngerti le nganu nabi iku. Ya kan di ana terjemahe to. Seneng tenan ki londo ki nek ora wong tandur ngene iki. Oh, oh. Lakone wangi mbak ning. Lakone wangi. Wah, ngene teko mlayu-mlayu nang balongan kae saiki jeblos kungsep-ngsep iki balongan usah iki. Heeh. Ayu tenan kae wong. Wong tetep ayu kabeh. Oh, lho iki putih kabeh ayu kok. Serampung kok, Kang? Ini rampung. Nek Cina kae wis nggo alate ra kaya manual ngene iki kok. Alah wong Gibran kuwi dicontoni janjane le nyeret apa boke wineh ki maju dhewe malah nang ngarep. Ya wis ketandur ya kepidak-pidak. Nang YouTube ana, nang TikTok ana. Sapa? Gibran. Oh. Nyebloke wineh ngene iki kan kudune diseret maju. Heeh. Tapi dhewe mah disuruh diseret mundur ngono. Dhewe malah disuruh maju. Lah mesine nang kono wis kecepok nek kegiles meneh. Iki bapake sing anu winae. Aku golek kunci ra ketemu. Setan nang ping pindho golek kunci. Oh, dan kok jenenge Nah. ilang-ilang ke. Petani padi, menanam padi.
Apane, Kang? Ah, kau wong mlebu nang wek sampean temelung rono kabeh kok. Ah, jelas. Iki minggrek njupuk meneh iki apa ndaur ndaut. Dadak bedol. Walah taraku nek wis rampur ndaut iki. Ramang wayu. Barane nduk ceblokke ra esuk wis. Ceblok minggu ketok tangi doan. Iki njorok aku ora nggorok, Kang. Nggorok kok. Engko putok nang. Iya, ora nggawa. Iki mendarat kabeh loromu, Bu. Hah? Mendarat kabeh, Bu. Oh, ora aku gosok ngepit siji ki song mau. Ora ki pesawat iki mau. Prabowo kasih siji nang tok 9, siji nang kok lak kang iduran nang tok 9 njuran. Prabowo-ne. Anu, Top anu foto-foto ming ngarepan. sepi-sepi kok nuturke yo. Selfie ming anu. Lapangan top selfie anjur terkenal meneh njuran. Oh, kamera wis macet ya. Wis mati to sik duwe. Wis mati. Wong Hindu. Heh? Peneruse ra ono apa anake? Anake Dora gelem iki mbuh. Ora ono penting. Karena omahe karo ne jodoh ndepis itu sudah Kidule. dulu. Heeh, mingan. Joglo ndepis. Heeh, Pak Tri ya. Mun criyasane ra ono sik nandingi tenagane kaya sregepe sing kaya Pak Jari kok. Apa-apa dhewe wis oke kae. Hmm?